سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وذريته وأزواجه وأصحابه وآل بيته أجمعين وعلى حضرة النبي وعلى حضرة عليه السلام وعلى حضرة النبي وعلى إلياس عليه السلام وعلى حضرة النبي وعلى سليمان عليه السلام وعلى حضرة الملائكة المقربين وعلى حضرة سيدنا جبريل سيدنا ميكائيل سيدنا إسرافيل سيدنا إسرائيل عليهم السلام وعلى حضرة المرشدين سيدنا أبو بكر سيدنا عمر سيدنا عثمان سيدنا علي رضي الله عنهم سنة شعب قدر جلاني رضي الله عنه سنة سنة علي صلى رضي الله عنه سنة على حضرة ما اسم الربيسين يوت الكريم سميه مرقد سميه محرس علي سميه أحمد ترسمار جوكي سميه عشام جاهري سميه الله سمان سور سميه يحيى محرس سميه حبيب الله زيني سميه دوير مرزوكي سميه بارولو مرزوكي سميه رفيع يعقوب سميه حضرة إليهم سنة على حضرة سميه الله شامس سميه مام قرطي سميه روفي سميه محضار من يحرابيه سنة ودرة ما وصلي وفرين ولدي من انتسب إليهم نحوس سنة سنة درة يا محمد مجيب سنة فوزي اغفر له وارحمه زدني معده وارفع درجته سنة سنة درة بيننا ومهدنا واجددنا جددنا وحولنا وحلتنا ومن رحمتنا وشيخنا شيخنا الذي تعلمناه وعلمناه والذي مستدنا جميعنا جزانا جميع من أحسن إلينا سنة سنة درة اسمه ما برابر اسمه سنة اسمه أحمد مقر اسمه مجد ودرده وعشر مفروين ولده من انتسب إليهم حسن سهل أدرده بابا محمد مصطفى اغفر له وارحمه زلمة وارفع درجته ونحسن سهل أدرده مؤلف في هذا الكتاب نصائح لعباد سيدنا الشيخ شهاب الدين أحمد بن حجر العسقلاني وسيدنا الإمام النووي نفعنا الله بهما وبعلومهما في الدارين ونحن سبحانه وتعالى حضرة جميع من حضر في هذا المجلس من الجن والإنس sedaya ingkang rawuh wonten majelis punika sedaya jamaah masjid Tahiyatul Muttaqin sedaya ingkang banten Syaulillah lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin آمين بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله يا قديم جد لنا بالعلم توسلنا بالمغنم بعبد الكريم يا الله يا واقي جد لنا بالرزق توسلنا بالمتقي بشيخ بمرزوقي يا الله يا قدوس توسلنا بمحيي النفوس بشيخ بمهروس الله يا أنيس سهلنا في التدريس توسلنا بالمدرس بشيخ أحمد إدريس يا الله يا غفور احفظنا من شرور توسلنا بنور الصدور بشيخ أنور منصور يا الله يا شكور سلمنا من ثبور توسلنا بالحبور بشيخ عزيز منصور يا الله يا قيوم انصرنا من سموم توسلنا بالقدوم بشيخ معصوم يا الله يا تمام
بعدنا من غمام توسلنا بالهمام بشيخ بإمام يا الله يا نبي لنا من مشتبه توسلنا بالمنبه بشيخ بكى فبه يا الله يا مجيب أعطنا كل طيب توسلنا بالأديب بشيخ أحمد حبيب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ربي فانفعنا ببركتهم حسنا بحرمتهم ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Alhamdulillah hamdan wa syukran lillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah hamdan wa syukran mubarakan lillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Suma salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala la nabiyya ba'dah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Puji syukur pangalembono wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan tasih pinaringan mapinten-pinten kenikmatan, langkung-langkung kenikmatan iman, kenikmatan sehat, sehingga wonten ing kalodhan punika kula lan panjenengan tasih saged nindaki pengaosan malam Sabtu kados adat sabenipun kanthi boten kirang alangan setunggal pun napa. Monggo-monggo nikmat ingkang ageng sangat menika kita syukuri sesarengan minimal kanthi waosan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Semangat lho yang muni alhamdulillah. Telat nek ra dilurui. Kula pun nate matur to nggih. Lafat alhamdulillahi rabbil alamin niku hurufe enten pinten? Kemutan mboten? Enten 8 nggih. Alif lam alif lam ha mim dal lam ha alhamdulillah. Alif lam ha mim dal lam ha enten 8. Gusti Allah niku nggadahi swarga nggih cacahe 8. Sing pertama namine Darussalam. Sing nomor kalih namine Darul Jalal. Sing nomor 3 namine Darul Qoror. Darul napa? Qoror nggih, aja diganti L ya. Ora kolor, qoror. Sing nomor 51 namine Jannatun Naim. Sing nomor gangsal namine Jannatul Ma'wa. Sing nomor 6 namine Jannatul Khuldi. Nomor 7 namine Jannatul Adil. Nomor 8 namine Jannatul Firdaus. Apal mboten?
Ya wis rasa hafal ya ora apa-apa. Kanjeng Nabi le dawuh sinten sing saged ngucap alhamdulillahi rabbil alamin kanthi mancep ing ati, Gusti Allah bakal paring 8 utawi 8 swarga niki jenengan milih ajeng mlebet swarga sing pundi. Nek le ngucap alhamdulillah niku tekan ati. Mula rumiyin nate to kula crita enten kiai niku nganti disebut kiai alhamdulillah. Mergo saking kulinane ngucap alhamdulillah. Dalam keadaan apapun kiai niki ngendikane mesti alhamdulillah. Nah ade kan mboten to nggih. Jenengan nek ngucap alhamdulillah nek napa? Setu sore paling nggih to. Cetok alhamdulillah. Niku setu sore alhamdulillah, senene esuk wis innalillah biasane nggih. Lah rainalilah piye Mas bendina dibandem beseke nggih. Pone nek entek besare urung rampung beseke. Kula riyen nate tanglet oleh bapak kula. Pak, ngapa to Pak nek ewuh kok mesti besar, nek sura kok ora ana sing ewuh. Napa nek jenengan ditangleti ngoten jawab pripun? Mergo wingit ngoten ya. Nek bapak kula mbiyen le jawab ra ngono kuwi. Mergo wong-wong wis entek duwite nggo ewuh wayah besar, dadi sura wis ora duwe duwit mbiyen ngoten. Tekan ngendi mau? Alhamdulillah ya. Ana kiai sing sak wanci-wanci niki ngucap dalam keadaan apapun pokoke ngucap alhamdulillah. Mbuh susah, mbuh bungah, mbuh nembe angsal musibah, angsal rezeki ngucape alhamdulillah. Ngantos sakwijining dinten kiai niki dijak rencange jalan-jalan di daerah Demak ya. Daerah Demak. Akhirnya nalika tindakan kalih rencange ngliwati sesek. Napa ngliwati sesek utawa jembatan nggih, ngliwati kretek. Lah nalika dugi dhuwur kretek, dhuwur jembatan, ternyata teng ngandhap ning kali niku ngerti piyantun utawa ngerti tiyang nembe adus. Rasah tekon mesti sing adus wedok nggih. Nek sing adus lanang ra tak critake. Ning ngisor agi ana wong adus. Lah niki terus kiyaine niki spontan ngucap alhamdulillah. Sami kalian jenengan ya. Weruh wong adus ning kali ngucap alhamdulillah. Lah koncone niki kaget lho, Kang. Wong ana wong adus niku pemandangan maksiat, niku pemandangan sing nek disawang dosa kok jenengan ngucap alhamdulillah. Jawabe kiyaine niki, aku ngucap alhamdulillah mergo aku nyukuri sing adus kuwi udu bojoku. Sing adus udu anakku. Anak bojoku alhamdulillah nang omah wis duwe kolah, wis duwe kamar mandi sehingga rasah kangelan adus ning kali lho. Alhamdulillah kiai ngoten niku. Beda alhamdulillah dhewe nggih to. Walah kok yang dilalah kena alangan kene wis alon-alon wis ditabrak wong misalkan. Padahal nek di alhamdulillah isek pinaringan selamat. Wah pirang-pirang dina le dodol jan astagfirullah tenan ora pepayon alhamdulillah padahal isek iso dodol. Lomba jare. Pon nggih mukadimah. Makalah pinten iki? 35 wal maqalatu al-khamisatu wa rada dawa niki makalahe nggih. Makalah 35 niki pembahasane rada dawa. Jenengan remen sing dawa apa sing cendhek, Bu? Seneng sing dawa. Krungu to Pak jenengan? Seneng sing dawa jare berarti tekan jam 8 kok. Lah rumangsane apa sing dawa nggih? Le pembahasan ini nggih bismillahirrahmanirrahim al-maqalah al-khamisatu wa salasun makalah ingkang nomor 3 gangsal. Ngan Hamid al-Lafafi an Hamid sinarta saking Imam Hamid al-Lafafi rahimakumullah annahu temen sedunge Syekh Hamid iku atahu kelakuan nggih annahu temen sedune kelakuan iku atahu sowan ing Syekh Hamid sapa rajulun wong lanang
Faqala nuli matur sapa rajul lahu maring Syekh Hamid. Matur ausini paring wasiat panjenengan ing ingsun. Ai bima tegese kelawan perkara yan faani kang manfaati apa ma ing ingsun fitine ing dalam agama. Faqala mongko nuli dawuh sapa Syekh Hamid, dawuh Syekh Hamid ij'al ndadekno sira lidinika maring sira ghilafan ing napa maknane ngene jenengan? Kantong. Kok kantong maknane? Tutup nggih, hilaf niku tutup. Hilafan ing tutup niku. Hilafan ing tutup. As-salasun wal maqalah. Hilafan ing tutup insyaallah ya. Nggih niki. Hilafan ing tutup ka ghilafil mushafi kaya dene tutupe mushaf. Ghilaf niku napa nggih? Niki lho nek umpama kitab ngeten iki, sing nikine niki lho napa jenenge? Nek samak niku nek cara bahasa fikih niku kulit. Sama kulit napa? Sampul nggih, sampul nggih. Sampule. Nek cover kan niki nggih to. Tulisane niki napa jenenge? Sampul. Nah, ghilaf niku ngoten niku. Ghilafal mushafi kaya dene tutupe mushaf utawa sampule mushaf utawa covere mushaf nggih, cover nggih. Cover apa sampul? Sampul nggih. Kaya dene sampule mushaf wa utawi ghilaf iku ma perkara ya sunuhu kang ngreksa apa ma anid danasi saking pira-pira reget. Qila den ucapake lahu marang Imam Hamid ma iku apa dene utawi tutupe utawa sampule agama. Fa syariatu mongko te syariat min haitsu innaha saking temen sekirane syariat iku tutau den taake. Iku tutau den taati. Iku tutau den taati apa syariat ya tu sama mongko den arane apa syariat dinan ing arang din. Gini jenengan maknane apa? Dinan ing aran wah nyimak orang. Ing aran agama nggih ta? Dinan ing aran agama. Makna asal din niku undang-undang. Nggih. Makna asal din niku undang-undang utawi peraturan. Lah agama niki utawa syariat niki niku undang-undange Gusti Allah utawi peraturane Gusti Allah ingkang kedah dipun taati. Mula dijenengke din sama dengan agama. Nek makna asli din utawa dinan niki niku artine undang-undang. Wa min haitsu innaha lan saking sekirane setuhune syariat iku tajma'u mulake apa syariat ya tu sama mongko den aran apa syariat millatan ing aran milah. Milah niku artine ngumpulake nggih. Millatan ing aran milah. Cuma gandeng agama itu ngumpulke undang-undange Gusti Allah terus milah niku nggih dimaknani agama kados dene din niku nggih. Kados dene ad-din. Kalfi dimo. Innaha tajmamilah nggih. Bener. Wa min haitsu innaha lan saking sekirane setuhune agama iku yurja'u den balekake apa agama ilaiha. Saya den baleni. Iku yurja'u den baleni ilaiha syariat ilaiha maring syariat ya tusa mongko arani apa syariat madhaban ing aran madhab. Kala dawuh sapa Syekh Hamid dawuhe lahu maring rajul khilafuddini utawi tutupe utawi sampule agama iku tarkul kalami ninggal guneman
illa ma angin perkara la buta kang mesti minhu saking ma wa utai ma la buta iku ma perkara layah sulu kang ora hasil apa al maksud perkara kang den sejo min umurid dunya saking pira-pira perkara ning donya illa bihi angin kelawan ma. Makalah ingkang tigang dasa gangsal menika saking Syekh Hamid nggih. Ulama nggih. Syekh Hamid niku nate disowani tamu, terus tamu niki matur ya Syekh Hamid ausini bima ausini bima yanfa'ani fiddin. Mbah Syekh Hamid kawula nyuwun wejangan, kawula nyuwun nasihat ingkang nasihat niki manfaati marang agami kula. Jadi nek wong biyen niku ngeten iki nggih. Nek wong biyen niku sowan kiai, sowan syekh gitu, sowan ulama niku njaluk nasihat agama. Nek saiki kan mboten nggih to. Wong saiki sowan kiai sambat masalah. Njaluk donga men utange ndang lunas. Sambat bojone wis werna-werna ya. Nek tiyang riyen niku nek sowan kiai niku njaluk wejangan agama. Akhirnya Syekh Hamid le dawuh ngeten, ij'al lidinika ghilafan ka ghilafil mushaf. Awakmu gawe sampul ning agamamu kaya dene sampul Quran sing menghindarkan dari kotoran. Lah sampule agama napa? Sing pertama Syekh Hamid le dawuh tarkul kalami illa ma la budda minhu. Jenengan nek pengen agamane soh manfaati maring awak panjenengan lan kiwa tengen, sing pertama ingkang kedah dipun lampahi tarkul kalam illa ma la budda minhu. Ninggal omongan, ninggal wicantenan kecuali omongan niku perkara sing manfaat. Wes angel to nggih. Dadi aja omong kejaba omongan niku ndadekne manfaat. Piye maksudnya nggih? Wa malaya sulul maksud min umrid dunya ila bihi. Perkara sing manfaat niku perkara-perkara sing bisa menghasilkan atau menghantarkan tujuan pada perkara dunia. Artine nek le omongan ki mung ra ono hasile ra ning manfaate niku kudu ditinggal. Jagungan guyon nyenengke wong liya niku manfaat mboten? Manfaat to. Berarti ya jagungan tetep isih oleh nggih to. Sing ra entuk niku nek jagongan sing ora manfaat. Qala Sulaiman alaihissalam au Luqman, qala dawuh sinten sing dawuh Sulaiman alaihissalam Nabiullah atau Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam au Luqman utawi Luqman Hakim nggih niki teng Quran nika. Dawe idza kana ing dalem nalikane ana apa al kalamu kalam iku min fiddati saking perak ya kana mongko ana apa as-sukutu meneng iku min dahabin saking emas. Wal makna utai maknane idza kana ing dalem nalikane ana apa al kalamu itu guneman fil khairi ing dalem kebagusan iku kal fiddati kaya dene perak hasanan ing dalem apike ya kana mongko ana apa asukutu meneng anisyari saking perkara kang ala iku kadzahabi kaya dene emas fil hasane ing dalem apike wasakitulan utai wong kang meneng fil haqi ing dalem perkara kang bener kannatiki iku kannatiki kaya dene wong kang ngucap fil batili ing dalem perkara kang batil. Masyaallah niki nggih. Niki Nabi Sulaiman le dawuh ngeten lho masalah omongan niku. Dadi ucapan atau kalam pembicaraan nggih. Niku nek sing diomongke niku sae niku kados dene perak. Nggih, napa kados dene perak. Ning jenengan mendel saking perkara nek diomongke niku ndadoske awon niku kados dene emas.
Ampun diwalik nggih kula bangsuli. Nek perkara niki kok saene niku diomongke niku cara derajate kados dene perak. Nek perkara niki umpama diomongke kok ndadekke bahaya, ndadekke olone wong liya, terus jenengan trima mendel niku kados dene emas. Mudeng mboten kesimpulane. Manggut-manggut mudeng tenan. Artinya ngeten lho. Perkawis niku kalau memang baik untuk dibicarakan, untuk disampaikan, ya kudu diomongke. Nek perkara kuwi kok apike ora diomongke, ampun diomongke. Dadi kadang wong meneng niku ya ana apike, kadang ya mboten sae. Kadang wong omong kuwi ya ana apike, ya ana ora apike. Saged dipaham niki? Nggih. Dadi ora dumeh wong sing meneng mesti apik, wong sing omong mesti apik, tergantung piyambake mendel saking napa. Nek mendel saking perkawis ingkang hak ya berarti mendel sing boten sae. Contoh misalkan ada sebuah kasus sing butuhke saksi. Sing saksi niki nanti bisa digunakan untuk mengadili sebuah hukum. Jenengan tintang letih, pripun wingi kejadian jenengan sumerep, ora Mas ora ngerti apa-apa aku. Tidak mau bersaksi lah menenge jenengan ngeten iki lho meneng ingkang boten sae. Sekosok wangsule ngendikan sing misalkan sing boten sae. Wah niki akeh contone nggih. Bangsa ngrasani, bangsa werna-werna omongan sing ora apik. Kula tau ngelekke wong hus rasa ngrasani ngono. Kula nate ngoten niku. Le jawab, "Tenan iki Mas iki. Jujur aku. Iki kenyataan pancen nglakoni ngono kuwi ya tak goblok-goblok lha jenenge ngrasani kuwi pancen omong sing sak tenane. Nek kowe omong ora sak tenane jenenge ra ngrasani tapi fitnah. Tenan ya iki ngene iki wong e nglakoni ngono kuwi tenan jare. Lah ya tenan nek tak omong kowe jenenge ngrasani. Nek ora tenan niku fitnah. Lah niki Nabi Sulaiman le dawuh ngoten. Dadi kalam yang baik nek memang itu perlu disampaikan harus disampaikan. Nek kira-kira luwih apik mboten disampaikan nggih ampun disampaikan. Wasakitu fil haqiqan natiku fil batil. Lho, perbandingane niki. Kula bangsuli nggih. Wasakitu utawi wong kang meneng fil haqi ing dalem perkara kang bener iku kan natiki kaya dene wong kang ngucap fil batili ing dalem perkara kang batil. Wong sing meneng saka perkara sing hak niku sami dosane kalian tiang sing ngucap perkara ingkang awon. Saged dipaham nggih? Dadi jenengan mendel saking perkara sing bener iku sami dosane karo omong sing boten bener. Tapi yo berbicara suatu kebenaran nek dawuh kiai kula niku tidak harus seketika itu nggih. Dadi harus melihat situasi dan kondisi. Nek umpama tak omongke saiki wektune rong pas ya tak omongke sesuk. Sesuk rong pas ya sesuke. Artinya nek dawuh Buya Yahya Ma'arif niku ngoten niku. Kebenaran itu tidak harus diucapkan seketika itu. Teng Quran pripun contone ketika melarang homer gitu. Melarang minuman keras. Pertama larangane napa? La taqrabus shalah wa antum sukaro. Ojo cerak-cerak salat nalika awakmu mendem. Ora langsung dilarang. Baru sing terakhir nembe innamal khamru wal maisiru rijsun min amali syaiton fajta nibuhu. Sing terakhir lagi dingendikake nek homer terus perjudian panan niku adalah perbuatan setan. Tapi awal-awal kan mboten langsung diharamke. Leng larang nek salat aja karo mendem. Waktu ayat niku turun sahabat nggih tesih mendem. Tesih mabuk le mboten nek wayah salat. Nah, baru terus larangan sing paten niku mboten angsal napa minum homer. Wa tarkud dunya lan ninggal dunya minal anti-ati saking pira-pira bondo ilama angin perkara labuda kang mesti minhu saking ma
wa utawi ma iku la tahsul ora hasil apa hal hajat illa bi angin kejaba kelawan ma. Wa tarkul muhalatatin nas sing nomor kalih tarkut dunya illa ma la buddha minhu. Iki angel nggih. Nek agamane jenengan pengen manfaat, sing nomor kalih tarkut dunya minal amtiati illa ma la buddha minhu. Ninggalke bondo donya kecuali bondo niku sing jenengan butuhke. Sakniki kula tanglet nek jenengan cara butuhe nggih to. Butuhe niku nek nganggo klambi pinten? Sekali ngagem. Pisan to nggih. Sedina ganti ping pinten jenengan? Sedina jujur mawon. Sedina ganti ping pindhem. Ping kalih nggih. Nek sedina ganti ping pindho berarti nek seminggu ping 14 nggih to? Seminggu ping 14. Kula tak tanglet klambine jenengan gadah pinten? Niki nek manfaat dunyane manfaat agamane tarkut dunya illa mala buddha minhu. Jadi mengambil harta dunia ketika harta itu kita butuhkan. Saomah misalkan eneng 4 nggih. Bapake, ibuke terus anake kalih. Duwe montor 8. Ki poyo wong siji arep numpaki montor loro bareng. Nggih mboten. Nah niku contoh nggih tinggi contoh tarkut dunya illa mala buddha minhu. Dadi nek pengen manfaat dunyane, nek pengen manfaat agamane, meninggalkan dunia kecuali memang harta-harta tersebut atau barang-barang tersebut barang yang kita butuhkan. Nek jenengan butuh motor ya ora apa-apa tumbas motor. Wah aku motor cukup ya Mas, wong keluargaku ana 5. Engko nek loro-loro boncengan mosok sing siji telon, butuhe mobil ya tumbas mobil nek ndedet tapi nggih. Terus engko butuhku omah sing gedhe Mas, wong anakku akeh ya berarti mbangun omah sing gedhe misalkan gadah atau mampu niku tesih dalam koridor niki. Tesih dalam koridor, tesih dalam jalur mboten napa jenenge memfoya-foyakan harta. Sing mboten angsal niku ketika mendapatkan dunia atau memperoleh dunia sesuatu sing melebihi dari yang kita butuhkan, melebihi dari sing dibutuhke lho, aja sing dipingini gitu. Sing dipingini pengen werna-werna. Sing nomor 3 watarkul muhalatah. Watarkul muhalatah tilan ninggal campur to srawung annas ing menungsa. Watarku muhalatatin nasilan ninggal srawungi menungsa illa ma angin perkara labuta kang mesti minhu saking ma wa utai ma iku layah sulu ora hasil apa almat lubu perkara kang den supreh illa bihi angin kejawi kelawan ma wa nasu utai menungsa iku tangkosimu kabagi apa menungsa ila arbaati aksamin maring papat pira-pira panduman kama kolahu kaya oleh dawuh ing masapa Sayyidi Abdul Qadir Jailani Gusti kita Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu. Dawuh Syekh Abdul Qadir Jailani rajulun sing pertama rajulun wong lanang. Kok rajulun nggih, rajulun niku. Rajulun wong lanang la lisana kang ora ana lisan lahu iku maujud lah kedue rajul wala qalban ora ana ati iku maujud kedue rajul wa utai rajul iku al-asi wong kang duraka al-gharrul ghabiyu wong kang duraka kang kabujuk utawa kang banget durakane fahdar mongko ninggalo sira antakuna yang tak ana sapa sira iku minhum saking asi wala takum lan ojo jumeneng sira fihim ing dalem al-asi tawi rajulun lalisana wala qalba fa innahu mongko temen sedune rajul iku lul adzabi ahli siksa sing terakhir meninggalkan srawung kalian menungso nalika srawung niku ora eneng manfaate. Nek nangga ki enten manfaate mboten? Enten kulak cam-cawok nggih.
Aku lak dawet ya. Nek kira-kira oleh serawung niku mboten enten manfaate niku ditinggal nggih. Lah Imam Syekh Abdul Qadir Jalani niki bagi menungso niku kelawan sekawan panduman nggih, kelawan 4 bagian. Di Syekh Abdul Qadir niku ngendika menungso niku dibagi 4. Sing pertama rajulun la lisana lahu wala qalba lahu wa wa al-asi wal ghori. Sing nomor pertama tiyang sing mboten angsal disrawungi niku sing la lisana lahu wala qalba lahu. Tiyang sing omongane elek, omongane awon, terus atine ya elek. Wis omongane elek, atine ya elek. Enten mboten nonton niku? Enten nggih. Omong saomong nglarani, omong saomong mengmaido, omong saomong ngrasani, gitu. Diceritani piye-piye mengmaido, anggere ketemu wong senengane mengejak rasan. Ngono atine ya ternyata ya isih padha eleke ro sapa-sapa enenge suudon, ro sapa-sapa enenge curiga. Enten tiyang sing ngoten niku? Enten nggih. Rasa omong teko apa ora lho. Ndak ra ngaji sok. Loh, ketika ada orang yang tipenya seperti itu, omongane ra tau kepenak, atine mboten sae, dawuh Syekh Abdul Qadir Jalani, fahdhar antakuna minhum wala takum fihim fa innahum ahlul adzab. Nek enten tiyang sing ngoten niku, ampun jenengan kancane, ampun jenengan mori merga wong-wong niku ahlul adzab. Tiang-tiang ngoten niku ahli disiksa ing dalem nerakane Gusti Allah. Setenggal meneh. Sing nomor kalih warajulun lan wong lanang lahu lesanun bila kolbin. Lahu iku ketep kedue rajul lesanun utawi lesan bila kolbin kelawan tanpa ati. Fayantiku mongko ngucap, masyaallah, ngucap sapa rajul bil hikmati kelawan hikmah, wala ya'malulan ora amal sapa rajul biha kelawan hikmah. Yad'u ngejak sapa rajul annasa ing menungso ilallahi marang Gusti Allah. Wa wa le uta rajul iku yafirru lumayu sapa rajul minhu saking Allah. Fab'ud mongko ngedono sira minhu saking rajul sing kaya ngono kuwi mau. Li Allah supaya ento yah tofaka nyamber sapa rajul bila dzidzi lisanihi kelawan aluse utawa enake lisane rajul. Fatuh rikoka mongko nuli ngobong ing sira apa naru ma'asihi geni maksiate rajul. Wayak tuluka lan mateni ing sira apa natsnu qalbihi basine atine rajul. Natsnu qalbi nggih basine atine rajul. Sing nomor pertama wau kan tiyang omongane wis ra penak, omongane elek lan atine nggih elek. Sing nomor kalih lahu lesanun bila kolbin. Tiyang nek omongan dakik-dakik mlipis sae ning atine mboten sae. Enten niki. Saya akeh nggih. Wah nek omong kuwi mlipis dakik-dakik bol orang lako. Teng mriki contone ngeten. Wala ya'malu biha yat'un nas ilallah wa wa yafiru minhu fab'ud minhu li ala yahtafaka billadzi lisanihi. Kula contoke. Tiyang model ngeten iki piyambake nalika ngendika masalah ibadah, masalah kesaenan, kebajikan niku luar biasa. Piyambake kaya-kaya ngejak menungso ning gone Gusti Allah. Tapi piyambake dhewe niku mlayu saka Gusti Allah. Contoh, nek omong sedekah kaya yok-yokan. Nek ngejak wis kowe kudu sedekah ganjarane luar biasa. Dadi wong aja pelit, nggih to. Piyambake dhewe pelite ora umum. Enten ngoten niku. Aneh. Nek rewang wae kaya arep merajakke tanggane nggih to. Lah ngisane sing akeh ngono nggih. Ora mung sak jimpit, pat nggone dhewe sing ewo. Rasa omong wong teko apa ora lho nggih.
Loh, niku tiyang sing nek ngendika dia selalu mengajak ke dalam kesaenan ning piyambake dhewe ora nglakoni. Iki kula nate maos nggih. Keterangan teng Ihya niku enten. Tiyang sing berbicara atau ngendika sesuatu lan piyambake niku mboten nglakoni atau malah bertolak belakang, piyambake niku benjing teng akhirat bakal dicemplungke neraka kebla ubadil wasan. Sadurunge tiang-tiang sing nyembah berhala. Sadurunge tiang-tiang sing kafir iku nalika aneng wong sing senengane ajak-ajak kesaenan ning dhek ora trima ora nglakoni tapi malah balik nek mung ra nglakoni tok wae ya wis lumayan to sing penting dhek ngajak ning niki ora mung ra nglakoni malah kosok wangsule. Lah nek enten tiyang sing ngenten niki dawuh Syekh Abdul Qadir Jalani kudu kon ngedoi ndak awake dhewe terlena dengan ucapannya. Sing contoh meleh paling gampang. Ngertos Bang Plecet nggih? Ngertos to nggih? Rentenir, ngerti? Kata ibu-ibu sing luwih hafal ya. Enten rentenir to Bang Plecet sing omongane mboten halus. Reneng mesti omongane melipis mesti halus. Tapi dari balik bicaranya sing halus sing apik kan atine ora semanis mulutnya. Atine kan sing direp-rep yo njang kowe utang sok tak blesek-blesek. Blesek-bleseke. Lah niku contone ngoten niku. Dawuh Syekh Abdul Qadir Jalani nek enten tiyang sing ngoten niku fab'ud minhu li alla yahtafaka billadzi dilisanihi. Kan ngedoi mergane napa mengke ndak awake katut kalian omongane terus ndadekke atine ya melu ngedoh. Dadi akhire wong niku meng seneng le tutur-tutur ning mboten nglampahi. Ini nggih bahaya nggih. Bahaya. Awake dhewe iki alhamdulillah cara agama Islam niku cara syariate Kanjeng Nabi niku dalam memerintah apapun niku beliau niku wis nglakoni dhewe. Contoh Kanjeng Nabi ngongkon awake dhewe salat. Nggih ta leres to nggih? Hadise salat napa? Ana sing hafal? Wis reneng kesuwen nggih. Kanjeng Nabi le dawuh shollu kama raaitumuni usolli. Kowe do salat kama raaitumuni usolli. Kaya dene kowe ndelok aku salat. Niku Kanjeng Nabi berarti pun salat napa dereng? Sampun. Kanjeng Nabi wis salat, terus Kanjeng Nabi agi ngendika kowe do salat kaya nek aku salat. Kanjeng Nabi nglampahi haji, le dawuh khudzu manasikakum padha ngalapo haji ki napa? Padha ngalapo anggenipun sira nglakoni haji kaya dene ingsun le tumindak le nindakake ibadah haji. Dadi napa sing didhawuhi Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi pun nglampahi rumiyin. Kono ndang sinau ngaji kono. Lah bapak tak ning ngarepan layah-layah. Enten sing ngoten niku. Wah, akeh. Sekolah sinau sing mempeng ngono. Lah bapak mbiyen mempeng mboten. Wah, bapakmu mbiyen mah ra seko. Insyaallah. Dadi nek kula riyen dilalah kula riyen mboten saged maido nggih. Oleh mangkat ning pondok, lah bapak riyen, aku mbiyen ya mondok. Dadi tetep mah manut. Pun wallahu alam bisiril Fatihah.